Nggih. Sarjana Perasaanmu piye nggo lanang Pak niku sing anu niku? Mame nggih lancar, Mam. Lancar nggih. Mboten napa ndredeg napa pripun mboten? Mboten, mboten. Biasa nggih. Biasa. Oh, biasa. Hebat. Hebat. Niki lakon rame lho lakon Rame, iki penangsang karo Hadi Wijoyo di Rame. Sunan Kudus niku. Lah Sunan Rame. Kudus diaturi mriki napa? Nggih. Wah, hebat. Niki tetembangan. Lah niki kan kaca Oh, kanca nggih. kata sangat wonten Mas Gojes, nggih, wonten Pak Alek. Niki nek mboten diaturi Nggih, Pak Alek monggo katuran minggah. Karo Mas Mas Gojes. Agung, Mas Gojes, Pak Alek monggo. Mas Gembleh, Oh iya Monggo. Mas Gembleh ya enak. monggo. Komplit koncone akeh. Pak Pak Budi, Budi monggo. ya, Wah Nek. niki saking Sragen. Oh iya Mas Budi. Nggih. Wah. Neng kono ora. Ayo Nah. sapa sik? Disepati. Monggo. Sudut. Anu sedaya mawon pun. Monggo Mas Budi, Halo, Mas Pak Agung, Pak Alek, Mas Mas Gojes. Gembleh, Pak Gojes. Gojes. Mas Agung, monggo. Tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran. Kok yo sing eling iku Satu kali lagi. budaya tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran. Kok yo sing eling Su, budaya iki bareng nih, Pak Nggih. Alek kali Pak Budi. sing kenceng sapa sing ngeblong Ya, sapa. iki lho. Hitunge piye sing kenceng sapa sing ngeblong sapa. Nah, Tanah yo ndagel iki angel. Kita enak blong-blongan anak Budi kita yo kurang cocok. Dek nengah dek. Nah, Tapi nengah kok jeru minggir nah. iya. Enggak katuran paring dawuh. dawuh. Wah aku nak muni terus kono omong ae. Boten kok kejak sepel. Cak sepelan. Wis tau krungu. Paring dawuh Pak Alek. Wih ngomong nonton mawon. Nggih. Cahe dawuh kok keduren. Mboten napa-napa. Nggih. Kula niki senes Raden dadi Iya. yo ngapunten lho Den. Iya. Ora dadi bayang apa. Nggih. Saderengipun nggih wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nggih, wabarakatuh. kula rumangsa bombong. Nggih ngoten niku tok. Nggih mboten bombong tok ya jaga, barang jaga, bombong, Bombong. Mbah Sarip, barang kok bombong tok. Iki nak putrane Lah ya Mbah Sarip tok. Hidayatullah. Heeh. Oke. Kula rumangsa bombong karana sedaya sami njaga dhateng kelestaranipun budaya. Niki nggonen conten. Iki asline yo lamis lho iki. Asline iki gak seneng nek cacah pinter iki gak seneng. Mergo wedi kesaing iki asline. Wae lamismu tok bombong kula seneng nek pinter-pinter. Njaga. Nggih bombong njaga. Nggih. Wah, kula niki malah anu napa niku Cak Yuda nyuwun pangapunten. Kula niki mikir